Meng wani apa ora? Terus nek kowe wani ya diajoni, nek kowe ora ya mau rasa wani nantang Prabu Baladewa. Arep kono ngandhake anak-anak Pandhawa dianggep bae nek anak Pandhawa kuwi ngewangi Prabu Baladewa, tegese ngewangi tumindak sing ora prayoga. Ngono ya, Gong. Aning nek nganti aku musuh Raden Gargaca nusun Ndara Antarja Ndara Antasena. Aku jane gelem tumandang ning isin. Isin rasane iku. Dipresani piyai akeh ngene iki dalane Petruk ki tukang pomong ning wani utawa tegel karo bendarane, tegel karo bayi-bayi wingi sore. Mula apike ngene wae le. Piye? Mulih wae matur karo bapak. Piye? Mulih wae matur karo bapak. Kowe jane edan ning ra krasa terus. Edan ra krasa piye? Ngene tak omongi. Nek kowe karo aku mulih matur karo bapak, bapak iso nampa. Upamane kowe matur karo bapak. Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa. Pandhawa ora gelem diboyong ning Karang Kadempel merga pustaka Jamus Klimasada diasta Sinuwun Ndarawati. Bapak iki meneng wae ora kagol, ora nesu ora. Wong kowe ngerti to Semar ki piye watake. Ditatoni wong ora tau gelem bales. Digawe mangkel ora tau rasa mangkel. Ning atine bapak iki kebak petung. Kebak petung piye? Semar ming batin Petruk. Anakku sing tak golo-golo dikongkon wong tuwa ora iso ngrampungi karya. Bapak mesem ning atine ora seneng, mula bapak ki jenenge Semar utawa Samar. Bapak ki nangis durung karuan atine sedih, bapak ki guyu durung karuan atine seneng. Ngono ya, Gong. Heeh. Aku terus kowe mulih. Kowe seneng wae nek DC wong sak desa Karang Kadempel. Petruk nek pendak Idul Fitri njaluk fitrah. Kongkon bapakne ora iso ngrampungi kaya ngono wae glelenge ra jamak. Nek cara aku wong urip ning alam donya ki mbangane wirang wulung modar terus. Mbangane wirang luwung modar. Wah, wirang ki saiki nandang wirang sesuk setahun ilang ning nek dielingke karo tangga teparo isin meneh. Mula wirang ki ra bakal iso ilang. Mula mbangane nek cara aku mbangane wirang luwung modar. Ngono ya, Gong. Heeh. Aja mulih. Isin aku nek mulih. Nek kan mulih-mulih dhewe kono. Lah kowe nang kene arep ngopo? Aku sing arep nandingi anak-anak Pandhawa. Kowe nek omong kaya ya ning jane kowe iki ora ana nyatane. Weh, aja dipadhake bengi iki. Bengi iki Bagong penuh konsekuensi. Waduh. Wis to, nek kowe ra wani aku sing maju. Nek sing maju anak-anak Pandhawa sikate kabeh. Wani kowe, wani. Mungsuh Ndara Gargaca kecil kae ming sak anakku. Mungsuh Ndara Antarja kae sak putuku. Mungsuh Ndara Antasena, lah kuwi sing rada nyemelangi. Ning tetep aku wani. Ning sing nantang aku Gong. Ngene wae wah, jan kowe iki angel jak omongan. Kowe ketoke kaya kendel-kendel ning kraton mau. Prabu Baladewa mungsuh Petruk metu Jawa. Bareng tekan kene imbas-imbis. Oh, ora padha karo dek ning kraton. Terus piye-piye? Ngene. Engko nek ana sing tekan kene, takonono karepe apa? Nek takoni karepe arep nyengsarake kowe, delekke. Nek ora kena, kowe ngode aku. Ngodene piye? Aku tak tengok ning mburimu. Oh iya. Jawil, aku set langsung tak sikat kabeh. Kuwi ora ming lambi tok lho. Iki asli. Iki aku ngomong tenanan, Tru. Oh iya, tenan lho iki. Heeh. Nek ngono aku madhep mantep. Kudu madhep mantep. Ya wis. Kowe tengok mburiku ning ora lunga. Ora, wis aku nang mburimu. Kowe karo aku sebaya mukti, sebaya mati. Ya. Nek upama kowe engko diajar anak-anak Pandhawa mati piye, Gong? Mati tak ikhlaske. Asli, ngopo aku urip bendina ming dioyak-oyak bang plecet. Wong modare wis tru malah tentrem. Tur tumrap aku mati mbelani bapak ki mati syahid. Waduh. Ngerti kowe, ngerti. Mati utama, mati madya, mati nista kuwi perangane wong mati. Mati utama, mati disangkani saka mbelani bebener, mbelani wong tuwa, mbelani agama, bela negara ki mati utama.
Kowe ora bakal cememplung neraka ning langsung masuk swarga karo malaikat dikai kunci lawanging swarga. Mbukao dhewe, golek nggon sing sak penak-penakmu. Ngono ya. Mati-mati disangkani saka lara. Wong arep mati saka lara iki perkara neraka apa swarga gumantung lelakone ning alam padang. Nek apik lelakone nyemplung swarga, nek elek lelakone nyemplung neraka. Mati-mati. Nek matine sto, matine wong lalu. Kowe ora ditampa karo sing gawe urip, sukmane nglambrang manggon ning kayu watu pendak malam jemuah kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Matine wong lalu. Nek aku mbelani bapak wis tak niati mati saka anak-anak Pandhawa, aku mati utama. Wah bagus. Upama kowe melu perang, kowe le mbelani bapak setengah-setengah, kowe mati nesta. Lho. Kondur mung sak kepenake dhewe. Aku tak nang mburi ya, Tru. Ya. Ana kira-kira ana sing teka ngeyel, jak rembugan ra kena, jawe aku keprukane. Ya, tenan lho iki. Ya. Lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Ronanggono magawe gelar ira wang-wang. Toto gong siap santai wae. Entasina ta kuwi? Oke, ra masalah. Milujeng Den. Slamet tekaku, Truk. Nuwun sewu kok mboten kaya adate biasane sampean rawuh sok ngejak Gojek Petruk. Kok saniki len mandeng Petruk kok tenanan? Truk, Nun. Kowe tak takoni jujur ya, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura ya? Oh nggih. Lah pripun to? Nek kowe wani tenan jumbuh karo ngendikaning Siwa Mandura. Tekane Antasena ning kene ming bakal ngrangket karo kowe. Ulungna tanganmu tak bondo, tanganmu tak krincung, sikilmu tak lebokke pakunjaran, meranut pradata adil negara Ngamarta, merga kowe kawula wani karo Bendara. Gong, ayo. Gong. Sik wetengku lara itu. Lara piye? Iki aduh. Mak penjelut ngono ae. Jak omong-omongan sik aku tak ngleremke weteng sik. Waduh piye iki? Tenan iki. Aduh, iki lho Truk, kaya wong meteng arep bayang ya lho. Nuwun sewu, Den. Nek sampeyan ajeng nyekel Petruk monggo, kula ora apa-apa. Jer Petruk niku kawula. Tur Petruk menika hormat karo penatan hukum negara Ngamarta. Nek pancen kula salah, nek pancen kula kleru, kula mangukum mboten napa-napa. Ning nuwun sewu, ngadili perkara niku aja nampa pelaporaning sepihak. Tegese sing jenengan tampa aja mung laporane Sinuwun Prabu Mandura. Ning Petruk ya mang takoni. Tegese diteliti dhisik. Petruk iki lek duwe karep kaya ngoten niku bener apa salah? Kowe wani karo Siwa Mandura kuwi salah. Salah. Monggo pancen salah. Ning tumrapula sing tak belani sapa? Terus pawadane apa, dasare apa? Niku kudu mang cekel sik, kudu panjenengan midhangetaken. Ya saya aku tak ngerti kowe, jane rembuge piye. Ngeten. Kula dikongkon karo bapak. Bapak dawuh karo Petruk, "Truk, kowe menyang negara Ngamarta aku arep bangun kayangan. Pemunden Pandhawa diaturi tindak mrene kabeh sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada." Kula sowan teng negara Ngamarta matur napa wontene. Jebul teng niku wis lenggah Sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati, Pak, ngendikane ugi badhe nyuwun ngampil pustaka Jamus miyang Jimat Klimasada. Lah dingge napa? Dinggo tumbal wadaling praja negara Darawati. Terus niki duwer niki sing ngomong akeh-akeh. Ngandhake nek Darawati negara sing ketunggan dewa kok kena pagebluk niku ora mungkin. Tur sakniki ana tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Ya nek Kresna tenan. Nek Kresna palsu niku mung ngelingke lho. Heeh, terus Bagong muni ngoten niku Sinuwun Mandura duka. Petruk kantong bolong Bagong menungsa ora tataran gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Mung kere, mung dapure ku Petruk wani karo Baladewa. Niku ora ana masalah apa-apa lho. Sing dunekke Sinuwun Kresna, sing nesu Ndara Baladewa. Wis kula ngelekke Sinuwun sampun menika perkawis kaliyan Sinuwun Darawati panjenengan mboten satumut-tumut. Yai Kresna wi adiku. Aku kudu melu-melu.
malah muni ngenten iki. Petruk, bali yo. Kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, wong ora duwe wong melarat, mung kere arep bangun kayangan ki sing nggo bayar cengele bapakmu ki piye? Nuwun sewu. Nek Semar niku bapak kula lho. Nek bapak kula dunekke kaya ngoten niku ati kula lara. Jebul saniki nek sampean kula unekke Antasena, kowe anake Werkudara, wong ora iso ndodok, unglah-ungluh ngalor ngidul. Nesu ora? Aku nesu. Padha aku, Mas. Aku ki ya nesu mergo dunekke bapak dunek kaya nek Sinuwun Mandura ora ngunekke bapak, kula ora arep nesu. Ora arep nesu kula yakin sumpah. Mergo kula ya ngakoni wong kere tenan. Ning gandeng bapak sing dunekke, oh lah. Aja kok nuwun sewu mung wujude Narendra Mandura. Dewa ngunek-unekke bapak kula, kula rumangsa dianak-anakke kayangan tau brabrik. Iku tandha bektinipun anak karo bapak. Oh dadi critane ngono to. Heeh. Anu iya, anu nggih. Wela, ora wela niku tenan. Wah, nek ngono tak pitung-pitung bener kowe, Truk. Lah, kene iso menggalih. Serada penake wetengku, Truk. Piye? Serada penak wetengku piye? Sikat saiki. Kok sik. Bareng ngono kok sikat saiki ora. Wis mari tenan. Mari. Jawel ora? Ora. Iso dirembuk kok, Gong. Iso. Yen ngono nek aku mau mbondo karo kowe, kowe kleru, aku kleru, Truk. Nggih. Yen tak pikir-pikir sing luput pancen Siwa Mandura. Lah kene iso menggalih. Ning nek ngono aku tak ora iso mbondo, ora sida mbondo kowe ning aku tak ngewangi karo kowe. Alhamdulillah, matur nuwun. Mergo akeh sing arep njongko patimu. Sinten? Kakang Garuwaca, Kakang Turjo diutus karo Siwa Mandura kon goleki kowe. Kon bondo kowe, nek ora iso bondo kon babarke pisan. Mergo para putra Pandhawa isin duwe batur kaya Petruk sing wani karo pepunden. Kowe bakal dijongko patimu, Truk. Waduh. Iki kok migren dadakan ta iki. Aduh, aku kok migren ya, Truk. Mudara ana. Kowe anggere ana bahaya kok lara. Anggere tentrem kok waras. Mudara ana. Ya ora ana sutra. Iki teknike dhewe-dhewe kok. Teknike dhewe-dhewe ora. Nggih mot ya pripun? Lah kula terus njenengan ngewangi ning aja kuwatir. Kowe tak ewangi. Carane ngewangi, kowe maju petukno. Ning aku njaluk karo kowe aja wani karo Kakang Garuwaca, Kakang Turjo. Mergo kae bendaramu. Mengko ndak diprisani wong akeh ora apik, ora becik. Oh nggih. Ning nek kowe diantem, kowe diajar, kowe manut wae. Sik to. Diantem diajar iki lara Mas. Kok kula kon meneng wae niku pripun? Nek kowe lara tak tambani, nek kula mati tak uripke. Nganggo napa? Banyu sungut kowe iki. Ki nek tak peres metu banyune, tak nggo nambani wong lara, tak nggo uripke wong mati iso. Anu wae mbok ditetel wae. Ditetel piye? Digawa wae dhewe kan rasa bolak-balik, ta. Iki ora pasangan ya, Nyuk. Wah, lah kok ngono aku munyuk. Aku ngayal banget kok ora. Iki ora pasangan, iki pancen paten ngene iki. Las-lasan dengkulmu amoh kuwi ora. Ono menungso e dilas. Nggih. Dadi nek kula lara ditambani nek mati duripke. Ya. Ngono ya. Nggih. Wis ngono wae aku tak ambles bumi. Kok sik. Kula niku ora iso ambles bumi. Nek kula kebacut diajar, kebacut dipateni, terus lek nyeluk sampean pripun? Bagong kon gedruk lemah ping 3. Monggo aku jedul. Tenan? Iya. Nggih. Ngono bae tak tinggal, nggih. Ngopo, Gong? Ming jajal kok. Oh, medan ora. Angko nek di ngonoke ra metu. Ha iya. Ora rugi ta, Tru? Tiwas le ngono-ngono ping 3 ora metu. Ha iya. Rak rugi ha ta ming gembrobos tok. Ha iya. Ayo bener pancen bener. Sing prayitna ngati-ati, Tru. Heeh, iki duwe kekuatan awak dhewe. Ha iya. Kowe lara mengko ditambani kowe mati mengko duripke. Engko nek aku mati kowe gedhuk lemah ping 3 lho, Gong. Oh ya nek ra lali. Oh tak ajar kowe. Kudu ora lali kok ndur nek ra lali. Karena wong kedulungan ina lali ya. Ngropo kok sing dienggo pawadan kok ina lali salah apes karo mati. Lah lho. Ndoro Garuwaca tekan kene lho. Wah, saka dhuwur, Gong. Wah, lah ngati-ati, Truk. Ya, aja entuk bales kowe ya. Kinon mapakarka suta. Tekapira Kresna parta maneher saktinira.
ing ujaran wang-wang semunggar cita bekti kula kunjuk Den Tatama bekti kula kunjuk Ndara Bagong Tatama wonten menapa biasanipun Ndara Garukaca niku rawuh mriki ketemu Petruk mriku kongkonan truk golek rokok truk tukokno iki truk tukokno iki susuke PN biasane ngoten niku Petruk ora cengengesan aku lagi ora seneng karo kowe lho sebabe tekaku ana ing papan kene aku bakal takon karo kowe kula aturi nyuwun pirsa kula aturi paring dawuh badhe nyuwun paring dawuh menapa kowe tak takoni kowe wani karo Suwa Mandura iya oh nggih amargane mriku marahi kok ora usah dadak kakehan gunung tanpa guna aku didhawuhi karo Suwa Mandura supaya goleki karo kowe nek pun ketemu Petruk ulungno tanganmu tak bondo tanganmu tak leboke pakunjaran nek upama kula bangga yen kowe wani karo Garukaca mapano tak pancat pundakmu tak untir ndasmu mati dina iki palugon laguning lekas lukita linuting kidung kadung kadereng momong mak tratap kula Den tembung sampeyan sing pungkasan niku wau ati kula mak tratap Petruk mapalo tak pancat pundakmu tak gembol dasmu nuwun sewu Den niki sirahe wong tuwa aja kok sampeyan bapakmu mbiyen sik momong kula Ndara Werkudara teng alas 15 taun ora metu saka bungkus kula tunggoni nganti kula pendak dira padu kalih bojo kula mung merga kula ngeboti nunggoni bapak sampeyan Ndara Puntadewa sik momong ya aku Ndara Janaka sik momong ya aku pepundhan-pepundhanmu bapak-bapakmu niku durung tau ngunekke Petruk ndasmu ngene niku durung tau lah kok sampean kok pengendikane kok cetha tur lenting mapano Petruk tak pancat pundakmu tak gembol ndasmu nuwun sewu kula niku menungsa nek sampean ajeng nyekel karo Petruk mang cekel ora apa-apa ning ukarane sing penak sakit hati kula dalah sampeyan ketika kaya ngono hati kula kaya ngono kata sampeyan kula omong seprene kula niku ora tau njaluk napa-napa kula ora tau njaluk undakan duit ora tau njaluk undakan gaji blas niat kula mung mligi nindakaken kewajiban sesuk satriya sing kula omong niku dadi satriya sing utama lah kok saniki kok pakecapane kok elek ilere truk cerewet kaya hatiku lara nek sampeyan mentolo ajeng mateni karo Petruk mang mateni ora rasa nganggo ngetokke ukara kaya ngeten niku mang mateni kekuatan kula sepira to Ndara embane kaya dene timun mungsuh duren kula menika timune sampeyan durane diglundhungi modar nek kula pasrah mati urip pun monggo ajeng diuntir sirah kula ya nundas kula manguntir mang pateni boten apa-apa ning apa terus rampung perkarane sampeyan pateni kare kula sing ora trima pirang-pirang kejaba sampeyan arep didukani ndara-ndara Pandhawa didukani bapak sampeyan upama Petruk tekan ning pati tenan nyawane Petruk tekan swarga mesti dipethuk karo mbahmu Prabu Pandhu Dewayana lho Petruk sukmamu kok tekan kene kok kowe wis mati nggih sinuwun mergane ngopo batrene entek sing mateni kowe sapa Petruk wayah panjenengan sapa putrane Ndara Werkudara naminipun Ndara Gatotkaca kula dindas-ndaske sirah kula diuntir Gatotkaca Prabu Pandhu ora wani karo Petruk kok putune wani sengsara karo Petruk nyengsarake karo Petruk aku tak mudhun ning jagat tak goleki putuku aku dhewe yang bakal ngukum putuku Panakawan Petruk
Ye, dileleng to. Asemi kowe ora nangis to? Ora. Kok iso mewek-mewek. Tur lohmu metu terus. Aku ngremet brambang. Tak leletke mataku, ayo uluhku dleweran bajikul. Pinter wae dramatik sandiwara. Kerep ndelok sinetron. Ha iya. Mula kok gampang nangis. Ha iya. Sing penting Raden Gatotkaca mundur. Ah, jan asu tenan. Ning isih siji ya, Tru. Sapa? Ndara Antarja. Oh iya. Ha iki ngene wae Gong didumadil. Dumadil piye aku ora njaluk kok. Didum, tetep didum. Ora njaluk tetep didum. Asli wae kabeh ora didum. Didum. Didum piye? Aku wis ngalahke loro. Monggo anake Ndara Werkudara ki telu. Heeh. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca mundur merga sapa? Petruk. Heeh. Ha iki sing nyambut gawe ngundurke Ndara Antarja, kowe ben kabeh nyambut gawe. Waduh. Aku ora iso nangis kaya kowe. Aku ki anakku mlebu rumah sakit aku nanggap dangdut. Dapure ora. Asale aku ki wong ora iso sedih terus kanggo bahagia. Ya sakarepmu, piye carane sakarepmu. Ning sing penting Ndara Antarja mundur. Kuwi sakarepmu. Wis ngono ya. Aku tak ngaso gentenan. Men adil dadi kok nek matur karo bapak, Pak, Ndara Gatotkaca mundur, Ndara Antasena mundur. Terus kowe gedhe omong, Pak, Ndara Antarja kalah karo aku. Wah, bapak bombong. Ya nek aku mulih. Nek aku mudar, kowe ki takon pinter, takon menang, ora takon mudar. Wis ngono wae, tak ngaso aku. Tru. Ndara Antarja ki ampuh. Ampuh. Karo Ndara Gatotkaca, ya ampuh Ndara Antarja ki sing barep kok. Ndara Antarja ki nek muni nesu, telapakane wong didilat karo dheke modar. Waduh, tak gurukane sik, Tru. Ha iya tenan kuwi aku ora goro. Heeh. Aku kok entuk sing bahaya ta, Tru? Ora perkara entuk sing bahaya ning tetep didum, ngono ya. Ning piye caramu supaya kowe menang? Eling, arep kowe mati, Ndara Antasena bantu. Engko aku tak ngedruk lemah ping 3, Ndara Antasena jedul kowe mati dileleti banyu sungut kowe urip meneh. Wah iya Ning. Ah iya. Ngaso, Tru? Ya. Golek nggon sing ya ndak ireng awake. Ya. Jajan sisan, Tru. Ha iya. Aku dingenge ya. Wah, musuh jajan dhewe-dhewe lho. Mau kaya njaluk sangu karo Ndara Pandhawa, ora ngekeki do cetil-cetil. Wis pokoke kudu tak adepi iki ae. Piye meneh karang ya tanggung jawab kowe. Ndara Antarja tekan kene. Ngopo rene? Goleki Petruk. Bres ngono rampung. Men aku ora iso nangis kaya Petruk. Aku ki wong ora tau iso nangis. Uripku tak gawe bungah, uripku tak gawe seneng kon sedih. Wis tak truk. Nang kono wae ya? Heeh. Engko nek Antarja kalah tak kabari. Yo ya. Engko nek aku mati ngedruk lemah ping 3. Nek ra lali. Tak bandem boto ndasmu lho, Tru. Ora kasar ngono kok jero. Aku iki ngedeg-degi ae. Ora nek lali tak ngedruk lemah. Engko nek ping 4, berarti ra metu Ndara Antasena. Pelinge ping 3 kok ping 4 ku jenengane tanduk. Ra ngono kae kancane. Heeh. Wis dinteni kene, dinteni kono wae, Gong. Heeh. Bagong. Heeh, anu iya, anu nggih. Ndara Wangsareja, wangsa dengkulmu mlocot. Antarja kok jedul saking jeron bumi goleki Petruk. Nun, goleki Petruk. Oh, tenan kok Petruk iki ngayal lho. Tru, sing goleki iki kowe. Aku tak leren ya le, tak dupak lambemu lho. Omong nek aku ora ana, Petruk wis bali apa piye terserah. Sing penting alasane aku ora ana ben kowe iso mungsuh Ndara Antarja.
Oh iya. Ngono ya? Petro mboten wonten. Kowe mbudheke aku apa piye? Kowe ning kono mau rembugan karo Petruk aku krungu. Wah, Tru. Krungu ya wange. Ora ana wong tak palu sirahe ora. Muni nek nggawa radio ngono. Aja omong nek dhewe omongan kae dialoge radio ngono. Niki wau transistor. Lho. Transistor ki apa? Radio. Oh, dadi udu Petruk dudu. Sampeyan mriki ajeng napa? Goleki Petruk. Napa ketemu? Ala pateni. Wah, mbok goleki wae saklare. Mengkari nyekleke rak modar. Ora tak bandem saka kene ora. Halo. Oke. Petro ora ana nek sampean goleki Petro terus arep dipateni niku nuwun sewu. Kula niku adine Petro ya, Mas. Petro niku masuk angin wae tak tileki tak keroki. Tak goleke apa jenenge? Counterpin. Tak goleke blonyo. Men supaya Petro sembuh. Mari. Kok mati kok diame-ame. Jarene kowe iki satriya aja. Kok sakepenamu dhewe kowe ngarep ngame-ame pantine wong sing tanpa dosa. Lho. Kok malah mripatmu mendeli? Mendeli wae wis gedene semene. Rumangsane anggepe ora. Yen ngono kowe mbelani karo Petruk, mesti Petruk kakangku kok. Nek kowe mbelani karo Petruk tak katutke dosane. Oke, ora masalah. Apa dikira aku wedi karo kowe? Rumangsamu. Semangkean. Yen mudar mbok men. Lho, malah malangkrik ning ngarepe Antarja. Malangkrik wae tangan-tanganku dhewe kok kowe rewel. Wani karo aku. Sing tawedeni apamu? Ora minggat bidi amblek dadamu. Kowe wis tegel tenan karo aku. Hah? Kowe arep mbidi aku tegel tenan. Jo, ono maran. Kowe ngerti aku anake sapa? Lho, anake Semar. Semar iki sapa kowe ngerti? Kae panjalmaning dewa. Sang Hyang Ismanta. Ngawur. Weh, sapa ya? Truk. Bapake Sang Hyang sapa? Ismaya. Waduh, aku kira muni Ismanta e. Ismanta rak tukang cukur kidulmu kae. Kae Sang Hyang Ismaya. Kae Bathara Ismaya, kakangne Bathara Guru. Aku dadi kowe arep mateni karo Bagong ki apa Bagong gampang mati wae. Gampang mati ae. Muni ora ketrapet kowe. Aku ki meneng-meneng ya dikanteni pusaka karo bapak diwenehi Aji Jaya Kawijayan. Ming aku ora entuk pamer, aku ora entuk pamer karo bapak. Bagong kowe tak nehi Aji Jaya Kawijayan ning aja pamer, aja ngandhake karo wong-wong. Iki tok gunake nek wis kowe kepepet. Ha iki saat ini aku betul-betul kepepet. Aku kudu ngetokke Aji Jaya Kawijayanku. Ayo Tokno. Aku ora wedi musuh Aji Jaya Kawijayanmu. Oke. Sawangan Antarja. Telapakanku iki. Tontonen sing kanthi permati. Iki nang nganti telapakanku wis nganti murup abang. Tak tebak jajamu ora jebol tekan geger. Aja dundang Bagong. Ayo coba tak tontone. Ayo sawangan. Sawangan. Ayo. Wis abang urung? Urung ana owawan apa-apa. Lho. Entek apa ya baterene? Sawangan iki. Sawangan. Iki nek nganti abang tenan aku ora guyon, Antarja. Nek nganti iki abang tenan, iki tak demekke dadamu, ora usah tak tuthuke. Tak demekke. No, ngono. Kowe mati, jantungmu mandeg sakal. Bela ora wedi. Iki lho delon. Iki tak dumokke dadamu, mati sakal kowe. Ora iso bali nang kasatriyan jangkar bumi. Lho. Kok isih gleleng kowe? Nang ngono perlu tak coba apa piye, Jo? Aja dianggep sepele tenan, Bagong. Hah? Iki sawangan iki. Iki nang nganti abang tenan. Kita demake jajamu
Ki Sirna Margalayu. Lho. Mesya ora wedi kowe. Nek pancen kowe ora wedi, tak coba tenan kowe Antarja Parat. Piye, Gong? Wah, lemes aku wisan. Lemes piye? Ah, tangan-tanganake ra wedi-wedi e. Aku sing deg-degan. Saya cedak tak pamer iki nek wis abang ora wedi, tak cedaki meneh. Iki nek wis abang ora wedi. Aku ya ngati-ati kok nek Antarja ngeti buet ngono. Modar aku. Lah kowe omong apa? Aku ya ngapusi. Ngapusi piye? Aku dikai aji-aji karo Semar. Semar iki sang Hyang Ismanta. Ismaya. Iki nek tak gunake nek wis kepepet. Sawangen telapakanku. Kowe ngono kuwi. Kowe nek nang kene mesti ngono. Maida mula kowe ra ono aku wani ngapusi. Ki nek teko nang diadamu jebol tekan geger, mendono wonge. Ora wedi, ora. Tak cedhaki neh. Sawangenan to. Iki lho aku. Tak demot diadamu jebol. Terus sing terakhir bengok seru aku. Kowe ora ngono aku. Kowe ora mau jebol jajamu. Melayu. Kok wedi ya? Paling mambu ababku paling. Nale wedi ki ora aku bar mangan batang kok terus. Batang cengelmu ki ora. Nek dile mlayu iki apa? Ngeleng ki apa? Oh. Tak uyuane ya aja. Ngono nek metu kaya jangkrik kae ora kaya. Blubuk dengkulmu ora. Lho Gong kae sapa kae? Kok joget-joget endi? Kae apa? Lho, Patih Mandura kae. Sapa? Pragota. Nek kae rasa dikasihani, Tru. Heeh. Nek ora nyekelak dhewe diajar wong loro, dajar wong loro. Ora edan. Aku didhawuhi kok Sinuwun Prabu Baladewa kon nyekel Petruk ki wetengku wis guyu dhisik. Iki ana patih arep kewirangan. Ora bareng tekan kene tenan aku nyawang Petruk rupane kaya iso lho ana wong kok kaya ngono. Irunge dawane Raja iso nggung nyengget pelem. Sing mburi matane kaya nduk ceplokan. Tak mondasmu. Nesu. Nesu. Wah, anggere isih cengengesan tak bandem watu raimu. Patih kok guyu kok ora nganggo sopan. Mboten guyu kok nganggo sopan. Guyu kok kon basa. Ya ora bakal iso kelakon. Kok balang apa ya? Sandal. Sandale sapa? Sandale Wiyaga ben. Ilang siji mbok ben. Nuwun sewu Ndara Gusti Patih. Ya, Petra nggih. Tindak mriki ajeng napa diutus Sinuwun Prabu Mandura. Ken go nyekel kowe. Lha niku ora salah ora luput ajeng dicekel. Butuhe kowe manut apa ora manut? Kowe njaluk lara model piye tak pinangkani. Njaluk mati cara piye tak pinangkani Petruk kowe. Lah nuwun sewu nek sampean ajeng ngejak gojek karo Petruk. Awi, mumpung urung metu kringete.
tak grungek kiring sisan gelut karo Ndara Pragoto. Wah, cencang jenggot kroncal-kroncal. Cencang tampar gantung cengelmu kowe. Gong, gantung kok cengel. Men ngono ae siat lho. Ya, ayo wi maju ri. Wah, mutar dene kae. Tata trap silanira. Ngajomaken astanira kalih. Astanira kalih pisan. Yen ngandika magawe apranta. Yen ngandika magawe apranta. Koko Prabu dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika mboten pangling kados dene sowanipun Bagong atmajanipun iki Lurah Semar Badranaya jagat wasaning Bathara Wayahpura jagat mbok menawi Bagong sowan menika pancen dipun utus dening tiyang sepuhipun Yayi tumuntun ngatimbal ana menawa pigatosipun Bagong dene sowan wonten Garing Amarta Koko Prabu kasekecakna ingkang prayogi wonten ing nadaning Datulaya kawonopun Yayi sampun boten kirang sekeca ana kawan Bagong padha kanirarja sapraptanira panakawan Bagong Nunamet pasang Kalimantabe tinebena ing Iladuni dumawahing tawang towang sinuwun linepatna ing Tulamanu kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk Raharja saklakumu nering sambikala tebih saking rubeda sesuk meneh nek sowan Alendra kuwi aja mung nganggo kathok-tok Bagong sing nganggo tata krama sing nganggo sopan santun niki wau jane komplit sandangan kula ning dadak mandheg lapangan ngunggahke panggung mengkono Bagong nggih wonten acara merti dusun kok ora wiwit-wiwit kula mampir ndelok niku lho kok geburi kelir kok geger jebul nek mboten wonten kula wis ora rampung iya Bagong nggih ngono to Bagong kasinggihan mongko gremes kula terus lambi kula uculi kula pepet teng mriko lah kok ora tok gawa pengko nek ilang lah sampean ngijoli lho mengarep gorek sing anyar mekaten sinuwun prayoga nonggonmu lungguh sampun mboten kirang sekeca Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu sinuwun Darawati iya Bagong nggih pangestunipun sinuwun Kresna wilujeng lampah kula bekti kula kunjung nggih sinuwun iya Bagong pangestuku tampan ana Panakawan kula pun dinggo jimat paripeh gayanana ing kasantosaning ira iya lho ora sang nganggo ira oh nggih nggih kebablasen kok dadosaken kasantosaning lair batos iya Bagong prayogakno ya Panakawan nuwun nggih sampun mboten kirang skedul Panakawan Bagong Badararja sapraptamu Ndara Werkudara iya Wilujeng den bekti kula kunjuk. Ya, prayogakno. Nuwun nggih. Yen dudu kowe tak kira ora bakal entuk munggah ana ing Datulaya. Ing atase Panakawaning Pandhawa munggah menganggo kathok. Nek gandeng kowe Panakawan Pandhawa mesti dipenehi palilah karo para Nayaka Punggawa sing jaga
oning sak jabaning rangka. Nuning nggih, aja wedi kali kula niku abdi kinasih. Iya, prayogano. Nuning nggih, Bagong Raharja sapraptamu. Ndara Janaka. Iya, Bagong. Wilujeng bekti kula konjo nggih, Den. Iya tak tampa kono kawan. Bagong padha raja sapratamu, Bagong padha raja sapratamu. Wilujeng Ndara kembar bekti kula konjo. Iya Bagong pangestuku tampan ana. Iya Bagong pangestuku tampan ana. Nuning nggih, sanget anggen kawula mundi. Yem kowe ora mbagake apa yem? Tobat iki ora Bagong wilujeng. Wah, pangestumu apik. Wah, jan saya lemu wae. Inggih. Dos pundi kabaripun? Apik. Sehat aku ya wis ora kekurangan apa-apa ya mung kurang sandang pangan. Inggih. Adimu ora mbagake aku. Mas Bagong katuran wilujeng rawuhipun. Pangestumu. Selamat aku. Dicilikke awake ndak kena lara jantung kok. Inggih. Wong anggere lemu-lemu, gajihe engko nutup peredaran darah. Jantungmu ngrekoso kowe. Saiki mongko ana virus ku nek wong lemu-lemu nek kena virus corona. Inggih. Wis rombongan corona lho. Dereng. Lho kok rombongan corona? Corona komando rondo anyaran. Mboten kula tetep setya bekti kalian semah kula. Bagus, pancen yo ngono kuwi sing jeneng wanita yo jarwa dasake wani ditata. Ha ta? Nggih. Kudu wani ditata karo Kyai Kakung merga wong lanang ki nek do ngarani Gusti Allah katon ngono wae. Tangan tengene sing gawe urip. Mula wong wedok ki nek nganti wani karo wong lanang dosane tumpuk undung. Ora ana pangapura. Inggih. Ngono? Nggih, istakaken dawuh. Aja sok wani, diblanja pira-pira manut. Inggih. Aja sok protes. Nggih. Wani karo wong lanang diazab. Nggih. Ono kawan Bagong. Wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan? Apa saka awakmu dhewe, apa saka diutus dening bapakmu Semar? Sepisan kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekel salawuhe. Kowe iki nek ora iso basa iki rasa sok basa. Tebah Siti Sekul binung teling ron klapa. Maksud kula ngoten niku. Tebah Siti Sekul binung teling ron klapa. Apuren to. Hambok bilih wonten lepat kula anggen kula munjatung sanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Ora dadi ngopo-opo kawan. Matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kula menika ngaturaken sembah sungkem gandeng sampun dipun tampi. Angka kalih kula ugi dititipi Bapak Semar ngaturaken sembah sungkem kalih Ndara Puntadewa. Iya Bagong tak tampa. Angka 3 kula dititipi sembah sungkem kalih Nala Gareng Kang Mas kula. Iya tak tampa Bagong. Angka sekawan kula dititipi sungkem kalih Kakang kula Petro. Katur sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Bagong tak tampa. Angka salajengipun kula dititipi sembah sungkem bojo kula. Iya Bagong. Nah, sak teruse sungkemipun garwanipun Mas Gareng mugi kula aturi nampi. Iya Bagong tak tampa. Garwani kula pancen diutus Bapak Semar. Dene angka 2 kula duwe sedya pribadi kali sinuwun Prabu Puntadewa. Ning sing ajeng kula aturke niku sing wigati riyin nggih menika kula dipun utus Bapak Semar. Diwangsuli karo Bapak Ming Mendel mawon. Terus kula sowan. Jane ana ngapa to, Pak? Nek Gareng ngopo Bagong? Klebon kewan cilik-cilik niki lho. Mula cangkeme aja ombo-ombo. Lah ukurane wis semene kok rumahan. Ah. Kula matur karo Bapak, jane Bapak iki nek ngapa to? Bapak iki sebabe ngapa kok meneng wae. Ngene ya Pak tak kandhani. Nek Bapak mbiyen ki gula mentah anak. Aku isih cilik, Gareng isih cilik, Petro isih cilik iki dadi tanggungane wong tuwa. Ning nek bocah-bocah wis do mentas kaya ngene iki kudu bocah sing duwe tanggungan nanggung uripe wong tuwa. Mongko kala-kala bocah saniki ora duwe perasaan kaya ngoten niku. Malah kadang kala kon ngrumat wong tuane wae, kono rumaten aku sibuk.
Aku ora sempat. Monggo wong tuane wis ora iso mlaku lempoh nang ndi-ndi dadak digendong. Akeh bocah sing ora gelem ngrumat wong tuane kaya ngoten iki akeh. Lah kula aja nganti dilokke kaya ngoten niku arep bapak kula niki wis tuwek. Nek duwe kekarepan ya kudu kula minangkani. Iso ngluluske gegayane bapak. Gek wis Pak, gek ngendika. Bapak ki wis tuwa, nek ndek pinginan apa-apa sing tok jaluki iki anak-anak. Nek bapak ora gelem bloko karo Gareng karo Petrus saiki bloko karo anakmu Ragil. Bapak pengen apa? Bapak kepengin gegayaan apa? Saiso-iso anak mituruti karepane bapak. Nyeneng-nyenengke karo bapak. Gek wis. Sekawit bapak mendel mawon. Sareng kula cedhaki, kula suruh meni, kowe semaur ora apa, mak tempiling. Lah jenengane karo wong tuwa kurang ajar. Mana mboten ngoten Semar niku ngeyel. Terus Semar ngematke kula. Terus sirah kula dicekel, cek. Pancen anak sing ngerti dhewe karo wong tuwa ki mung kowe kok. Gong. Gareng kae tuwek ning pikirane mlengse. Petruk kae wong tuwa luwih tuwa saka kowe ning pikirane ora kaya kowe. Ya meng kowe sing marahi bapak ki dawa ususe. Dawa umure. Nggih, Pak, kula terus dingkluk. Iya, Bagong. Aku ki jane duwe gegayuhan, Gong. Gayuhan apa to, Pak? Aku ki rak urip ning alam donya iki dadi tukang momong. Baby sister. Apa? Baby sister. Werkudara genahno kuwi ga. Arjuna genahno mboten kemawon. Niku lho sing tukang momong lho. Ya udu babi, baby. Kresna kok muni baby ngono. Ya wagu. Do tak pancing do kewetu. Bapakne tukang momong. Bapakne iku nek gelem dadi dewa teng ayangane wis mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Ning bapak mboten kepengin dadi dewa. Uripe pancen dienggo momong para satriya-satriya sing ateteken ati suci, pepayung budi rahayu. Kados ta para Pandhawa. Mula bapak momong Pandhawa niku senenge ra jamak-jamak. Napa bapak tahu njaluk undakan bayar? Mboten tahu. Bapak njaluk kepengin urip sing murwat? Mboten tahu. Bapak uripe kere ya dilakoni, bapak uripe rekoso ya dilakoni. Ning sebab apa kok bapak niku betah momong Pandhawa? Merga bapak niku seneng srawung karo wong apik, seneng srawung karo wong becik. Ana tetembungan, saapik-apike wong nek kleru srawunge srawung karo wong ala mesti katabetan watak ala. Ning sak ala-ala ning menungsa nek seneng srawung karo wong becik, suwe-suwe dadi wong apik. Ngaten? Iya, Bagong. Nggih. Mula bapak niku biyen tekan saiki sing disrawungi Nalendra satriya sing ateteken ati suci, pepayung budi rahayu. Kados ta Prabu Rama ana maling. Sop kuwi lho, sapa jenenge? Mungsuhe Dasamuka kuwi apa? Rama Wijaya. Heeh. Rama Wijaya kok nganti dadi lagu ana Rama ana maling. Rama Wijaya lan sak turu-turunipun kula niki ya ngeteti karo bapak. Lah, sing suwe dhewe niku momong Pandhawa. Wiwit Pandhawa kuncung nganti gelung. Wiwit Pandhawa cilik nganti gedhe, wiwit Pandhawa jabang nganti claprang, bapak momong karo Pandhawa. Mergane apa? Bapak niku seneng nek cedhak karo wong apik. Iya, Bagong. Bapak niku ya mikirke negara Ngamarta. Terus bapak ngendika ngenten iki, Ngamarta iki mbiyen negara sing apik lho. Sing becik lho. Negara Ngamarta ki negara sing gemah ripala jinawi. Negara Ngamarta ki dumadi saking pirang-pirang pulau wae iso nyawiji dadi siji. Ora ana rasa regejegan, ora ana rasa padha padudon kabeh ayom ayem tentrem. Ning kok saiki Ngamarta kok beda karo mbiyen ya, Gong? Bapak ngendika ngoten niku. Ngamarta saiki ngendi-endi padha regejegan ming perkara sithik wae padha antem-anteman padha gelut. Pun. Lah iki nek aku ora temandang karya Ngamarta iki engko remuk, nek Ngamarta remuk aku sing diseneni para dewa. Mula aku janjane sesasi ora kepengin ngomong ki, aku mung mikir kepengin bangun kayangan. Bapakmu nggih.
yen ngono bapakmu bakal bali dadi Jawata. Mboten. Bangun kayangan niku mboten bangun papan sing magrong-margong dumadi saka Jamrut Air Mutiara Gergene Jamrut Mutiara Gergene. Ning bangun kayangan niku bangun jiwane para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe kados dene wonten kayangan. Kayangan niku tebih saking regejegan adoh saka memungsuhan, anane ming nikmat mupangat adoh saka suker sakit, gemah ripah ayem tentrem, manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ngono Bagong nggih. Lah terus kok bapak meneng wae merga syarate angel e. Syarate napa, Pak? Syarate iki aku kudu medhep pusaka. Pusaka Ngamarta 3 cacahe. Apa wae Bagong? 1. Tumbak. Wah, apa ya lali aku. Larat. Tumbak baru kelindeng. Aku iki gobloke nang kene iki lho. Jane aku wong sregep ning ora kelingan lho. Ora iso nyimpen tembung tumbak kara welang. Nah, tumbak tempe kara. Kara welang, kara welang. Tumbak kara welang. Payung mota. Tunggul naga kalih sijine Pustaka Jamrut Putri. Ya ora nata. Wah, diagelan cemongan ning kraton. Orang ora apal jamus kok Jamrut. Jamus Kalimasada. Mula sowan kula sanipun Prabu Untadima menika ingkang sepisan inggih menika nyuwun ngampil pusaka 3, tumbak kara welang, payung tunggul naga, pustaka jamus miyang jimat Kalimasada. Niku ajeng kula boyong teng Karang Kadempel dadi syarat srana bapak anggenipun bangun kayangan. Iya Bagong, banjur kowe mau matur wigatine apa? Dene kowe duwe niat pribadi kelawan aku. Nah niku cekaos mawon kula nyuwun kawelasan. Tegesipun kula nyuwun dana prabeya ngoten mawon mboten sadi ubeng-ubengke. Ya wis mengko gampang Bagong. Nggih. Werkudara. Nggih. Piye Dimas? Aturing Kyai Semar lumantar Bagong iki mau miturut kowe piye? Yen miturut aku gegayuhane Semar mau apik, gayane Semar mau luhur. Mulane pancen bareng kakangku ikhlas lan aku ya nyarujuki. Pusaka 3 negara Ngamarta, payung tunggul naga, tumbak kara welang, pustaka jamus jimat Kalimasada. Paringna marang Semar lumantar Bagong. Diwen Semar bangun negara Ngamarta, embane urip ana ing kayangan. Luhur temen gegayuhane Semar Badranaya. Menawi ingkang rai semanten ugi kok Prabu mboten nampa kula arep-arep pisan nanging menapa dados ngendikanipun Kakang Mas Yudipati kula mathuk miwan sarujuk kok Prabu semanten ugi kula Prabu menawi dados gegayanipun Kakang Semar menika sae monggo paduka paring-maringaken pusaka 3 menika kala wau nggih monggo kok Prabu paduka paring-maringaken pusaka 3 menika kala wau kok Prabu Bagong wonten dawuh kabeh para Pandhawa wis sarujuk Panakawan. Wah, jan lega ati kula. Semar nang ngenten iki terus waras. Nek ngonten mboten sangentosi mangke bibaring pasewakan kepareng dinten iki kula nyuwun supados pusaka 3 menika kula aturi maringaken sak mangke mugi badhe kula boyong wonten Karang Kadempel dados syarat srana wewangunanipun bapak anggenipun bangun kayangan sinuwun. Yayi wonten dawuh mangke rumiyin kula badhe rembakan kaliyan Bagong. Nalindra mbek marwa sing sang mangyat kurda kata kaping hirika sang pinarwasa Yai, Koko Prabu wonten timbalan
Mestinipun menawi badhe paduka tindakaken menika kala wau kedah dipun petang kanthi nalar ingkang ganep. Dipun gelar tuwin dipun gulung sampun ngantos tuna ing tembe wingkingipun. Menapa to sababipun kula matur ing kados mekaten? Amargi setunggal namung derajatipun Semar kemawon nuwun sewu kula mboten badhe ngiyas kan Kakang Semar. Kula mboten badhe ngembe kan Kakang Semar babar pisan mboten. Namung Kakang Semar menika mestinipun ngila dhateng kawontenanipun. Namung derajate ngaceplik wong loro saudon telu saurupan wujudipun Semar kok badhe nyuwun ngambil pusaka negari Ngamarta 3 cacahipun. Tumbak Karawelang payung tunggul naga pustaka jamus nyang jimat lima soto. Kula nuwun mapunten. Nadyan sedaya sampun sami prisa bilih Semar menika dewa Ngejawantah. Menika panitisanipun Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging Semar menika kedunungan kulit daging mongko gesangipun sak tataning jalma wantah. Sing jeneng menungsa menika dunungan ina lali salah apes lawan mati. Kuwatos sing manah kula menawi anggenipun Kang Semar mbetahaken pusaka 3 cacahipun menika kala wau. Sengadi kinarya pawadan badhe ambangun kayangan nanging gadhahi ancas gegayuhan sanes. Kados to, upami Semar menika mangke sasampun kedunungan pusaka 3 menika kala wau tumunten kepengin mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Dendha. Semar kepengin urip mulya kebak derajat lan pangkat. Sinten ngertos jer Semar menika namung menungsa lumrah. Mila kedah dipun taliti langkung merpati dipun petang sampun ngantos buntung tembe wingkingipun. Amargi kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti lho Yayi. Jelek atiku. Bareng krungono wong ngomong kok nang kuping kok semelet kean trebel. Bagong, aja kaya ngono Bagong sing sabar. Apa ngendikaning Koko Prabu mau pancen kudu dipeto. Mangke yen. Kula lara ati nek perkara niki. Sakit ati kula. Lah kok dadi ana wong sing ora percaya karo lahir batine bapak kula niku teng ati kula ngrasake lara tenan. Nek Semar niku gelem dadi wong duwe derajat, nek Semar niku gelem dadi wong duwe pangkat, ora sah kampanye wae do nyoblos Semar kabeh tak. Ning Semar niku mau wong kedunungan derajat. Derajat pangkat niku tumrape Semar mung sampiran. Derajat pangkat bondo donya niku dudu ancas gegayane bapak urip ana ing alam padhang. Niku kelara-lara. Bagong sing sabar menang. Wah. Sorry. Wong emosi iki mbah karangan. Ana sing emosi ngene iki mbah. Karo sapa-sapa kaya ora wedi. Nuwun sewu sinuwun, sampean ngendika pripun? Lho. Aku mung kepengin Yai Prabu Darma Kusuma kuwi emut kanan-kananing Kakang Semar. Bapak ki rang pripun kali para Pandhawa? Kula tak takon. Bapak kurang piye karo para Pandhawa? Aku tak takon karo sampean kres. Lho. Kok malah kurang ngajar karo aku ratu. Ratu wae tuwa aku mbangane kena. Mula aku ora basa karo kowe ora masalah. Ora ana warate. Sampean nglarake ati kok. Bapak Nyuwita Pandhawa niku kula wis matur ngarep to, ora golek bayar, ora golek pangalembana, ming netepi kewajiban minangka dadi pamomong. Bapak niku pengen bangun kayangan niku tulus lahir batin. Nyatane bapak ngomong kali kula niku karo mbrebes mili mripate. Niku tegese pancen lahir batin bapak kepengin bangun kayangan. Kok ana ratu sing ngandani bapak kepengin duwe derajat pangkat, sarana kepengin melek pusaka 3. Ya kuwi pusaka Tumbak Kyai Pleret. Nesu kok kleru. Aku ya ora nesu kok. Aku turu wis kok kleru kok. Lho, kok turu mlebu omahe tanggane ngerti-ngerti glesak. Ditendang sing lanang aku. Lho kok nang kene. Dadi sampean kok dadi tekan semono le mikir. Bapak niku nek gelem dadi dewa, sampean mung titising Bathara Wisnu. Wisnu niku anake Bathara Guru. Ha ngerti aku. Semar iki sapa? Sang Hyang Ismaya. Ismaya iki sapa? Kakangane Bathara Guru. Lah kowe iki mung dadi anak keponakane Semar kok glelengmu liwat ukur to.
Upama ditonton ki dhuwur derajate dhuwur Semar karo Prabu Kresna. Bagong, aja wani karo kowe Prabu Ndorowati. Sampeyan menengi ora? Wah, kowe malah nantang karaku. Niki luapan emosi. Ati kula, ampun melu-melu to. Niki perkara kula karo perkarane Prabu Kresna. Wong jaba ora entuk melu-melu. Awas wae omong. Kethoki kukumu. Wah, aja. Nah, deleke ndak tak gawake kethokan kuku. Warku Dara kok wedi nek dikethoki kukune. Ora iso nggo nyubles. Penyakit to. Kula diutus bapane merga men kepengin penjangane bapak keturutan. Ayo tatani ae. Tatan apa piye? Nek bapak mengko duwe niat kepengin kedunungan derajat pangkat gesek karo omongane. Bapak ora bangun kayangan ning kepengin kedunungan derajat pangkat, kepengin kedunungan bondo donya. Sampeyan rasa ngajar bapak. Bapak tak tempilingi dhewe nek sipate kaya. Niku tenan ora gara. Oh alah kok dadi kaya ngene kanane. Bagong, non. Mbok yo aja kaya ngono Bagong. Siramen manggo tirtaning kesabaran. Tirta sabar iki opek nang ndi? Tirta kok sabar? Tirta ngene mbok sabarno piye? Ora Bagong ning sabar, ikhlas. Ora iso. Bagong ki angel sabar. Padahal aku ki ngelih telat sithik tak tendang ketele kok. Apa meneh kok wis nesu ngene iki ora mungkin aku iso sabar. Saiki ngene sinuwun. Nek omongan sampean ki tak kandhake Semar piye kedadiane? Ana tetembungan kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Gegeran gedhe-gedhe. Nek Semar nesu sinuwun Ndorowati omong ngono to Le. Heeh Pak, wah tak pethokke. Sampean wani pethokan karo Bapak? Wani? Hah? Wani ora? Hei, halo. Wani ora? Nek nganti sampe iso ngalahke bapak aku meguru karo sampean 20 taun. Nen. 20 taun yakin. Ora guyon. Nek koso baline sampean nek pancen wani mangendika Bagong ucapku iki kandhakno Semar. Kula mulih saniki ora nggawa tumbak ora masalah. Ora nggawa payung ora masalah, kula nggawa mantel. Ora nggawa pustaka Jamus Klimasada ora masalah. Ning sing penting aku iso lapor karo bapane. Bapak nang kene diarani sing werna-werna. Bapak nang kene diarani macem-macem. Ya ngono apa piye? Hah? Penyakit ora? Ya wonten dawuh golekno wedang aku ngelak. Oh nggih. Tanggo bengok-bengok ngelak ya. Wontenipun namung akiyu. Lho. Imban goblok. Goblok. Aku akiyu. Hah, muni ae. Ya ngono apa piye? Nek pancen sampean kendel mawon iku teges sampean mengiyakan. Napa sing kula aturke? Sinuwun, nyuwun pamit kula lapor kare bapak sinuwun. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta ora pati nduga mono lah kok kaya ngono pambeganing Sinuwun Ndorowati. Monggo adat saben iki karo bapak ki tresna lho. Ora ngira kok omongane ngendikane ning Datulaya negara ing Ngamarta lah kok dadi nglarake ati Semar di kedunan derajat pangkat. Ora ngono. Nek sampeyan wani, sampeyan ora usah ngomong. Nek sampeyan wani, sampeyan ora usah ngomong. Nek sampeyan ora wani, sampeyan ora usah ngomong. Nek sampeyan wani, sampeyan ora usah ngomong. Nek sampeyan ora wani, sampeyan ora usah ngomong. Nek sampeyan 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 wani, sampeyan ora usah ngomong. Nek sampeyan
kira bakal kepengin derajat pangkat, Semar dikira bakal kepengin bondo donya nganti Kemar kepengin boyong pusaka telu dianggep ora kepengin bangun kayangan. Walah sinuwun kebangetan kowe ngece karo bapakku. Bapakku ketok banget wong sing ora tau melek derajat pangkat. Nek gelem melek derajat pangkat wis biyen-biyen bapakku iki sugih. Lara ati kok. Andake bapakku tenan kowe. Ora nganti bapakku tak lapori, Pak, kowe dunekke ngene karo Prabu Kresna. Nek nganti bapak ngamuk, bapak ki anggere ngamuk ngentut wae. Monggo ambune pol-polan. Aku iki bar dituti nama 3 dina. Ya wis nek ora tak kapoke kowe arep tuman wae ka Sinuwun Darawati. Nek ora tak gawe kowe iki kapok karo bapak, kowe mesti arep ngece sabedene karo bapak. Pak. Mir. Aku sing mulih, Pak, ora iso nggawa pusaka 3 ya kuwi tumbak karo welang. Payung Tungganaga pustaka Jamus Lima Sada. Ning ana kata-katane Sinuwun Darawati sing menyakitkan hati, Pak. Nglarake ati, Pak. Mula bapak kudu nesu perkara iki nang nganti bapak ora nesu tak anggap bapak ora wani karo Prabu Kresna. Sakiti nunun kadanira irang temandang. Setyaniku garwanira ing Bagong. Mboten malih niki Ndara Setyaki. Iya. Enten apa, Gus? Kok ketingali kaya ora seneng karo Bagong? Pancen aku lagi ra seneng karo kowe. Kaya dipegat wae. Aja sembrono guneman karo aku ora usah kepenake dhewe. Nggih, kersane. Kowe takoni ngaku. Nggih. Kowe wani karo Sinuwun Darawati? Mboten saestu. Minuwun sewu sing jeneng piyayi nek ngendika ya sing ditata ora waton ngendika. Dumeh panjenengane iki nalindra terus suwiyah-wiyah karo wong isor, suwiyah-wiyah karo kawula, suwiyah-wiyah karo abdi, mengko ndak ora kajen. Buktine Sinuwun Kresna menika ngunekke bapak kula sing ora nganggo dasar kasunyatan lah nuwun sewu terus ora kajen merga kula waneni. Tegese kowe wani karo Sinuwun Darawati. Wani kula ora karo Sinuwun Darawati, ning wani karo pambegane sing ora bener, pambegane sing salah. Wong bapak niku duwe niat luhur, bapak niku duwe niat apik, kok dianggep niate bapak niku elek. Lah niku ora padha karo Sinuwun Darawati ku nuwun sewu, ratu wicaksana ning nuwun sewu, ora iso nggunakake kawicaksanane. Bagong. Nun. Aja watut bisa ucap. Kowe gawe mangkel. Setyaki kowe gawe nesu Setyaki. Lho, masalahe kowe wani ngunekke karo Sinuwun Darawati. Aku adine lanang, aku Sinopati Darawati. Sapa sing nama asmaning Sinuwun Prabu Darawati bakal mati saka tangane Bagong anu Setyaki. Wale kowe. Ngedar ora kowe. Saka tanganing Setyaki. Nah, mula nek nesu niku ditata atine. Wong nesu niku omongane sok klera-kleru. Aku wis tau omong karo apa? Lah, wonten barang iku kleru. Kok sak kepenake dhewe ora. Aja guyon. Aku nesu tenan. Wis ngerti nek sampean nesu tenan. Kowe gelem njaluk ngapura karo Sinuwun Darawati lan aja wadul karo bapakmu apa ora? Ora bisa. Ora iso. Nuwun sewu kula ora salah. Kula nek ora salah kok njaluk ngapura kula moh. Ning nek kula salah, aja kok karo piyayi, karo bayi wingi sore nek pancen kula salah, kula njaluk ngapura gelem. Ning nek kula niku ora salah kok njaluk ngapura. Wah, ndak bisa. Yen ngono kowe wani karo Setyaki? Ya ora. Atene kula modar. Kula ora wani karo sampeyan. Yen ora wani kowe manut karo Setyaki. Mboten nek kon manut njaluk ngapura karo Sinuwun Darawati. Ora. Tegese wani karo Setyaki. Ora wani. Ya aja gawe bingung. Angel to kowe mesti bingung kowe mesti. Lah omongane karo kowe bingung kok. Aku ora wani karo sampeyan. Nek kok njaluk ngapura aku moh. Tegese kowe ngeyel, kowe ngengkel. Pancen ket biyen Bagong iki didapuk dadi wong ngeyel. Nek ora dadi wong ngeyel dudu Bagong. Saiki ngene. Aku ngono. Ngene. Ya wis ngene piye? Ya kowe tak boyong. Nang ngene sapa? Sinuwun Darawati. Kon ngopo?
Njaluk ngapura. Kowe lha iki piye ta iki? Paham ora kowe? Aku ora gelem. Yen ora gelem kowe tak ajar. Lho. Arep ngajar Bagong. Iya, dasar Brata. Kowe lah. Salahku napa? Kowe ora gelem nyuwun ngapura karo Sinuwun Darawati, wajibe tak ajar. Lah nek kowe arep ngajar karo aku, apa dianggep aku wani? Sekecake Setyaki aku tak melayu bae. Wah, aku awur-awuran jan. Melayu banter banget kok meso. Meso kerantapan kaya ngono aku. Meso dioyak karo Setyaki diajar sak pol-pol. Sirahku nganti banyak-banyak ya. Oh alah Mir. Tak belani malah aku keloro-loro ya Mir. Aku jane atiku aku pengen wani lho. Aku ki menungsa. Nang omah disembah karo anak putu. Aku arep lunga tanganku diambung karo anakku karo bojoku. Ana kene cucuki sirahku karo Setyaki. Wis tak niati wae. Ben modar mbok men. Kowe gendasi karo aku Setyaki. Ayo, nek pancen lanang, aku arep ngejoni ngeneng pabaratan. Repot nyambut gawe dirubung mrutu. Ngomong seru cangkeme klebon. Cangkeme diengkopke irunge klebon. Rumah aku anggere bolong kok mesti klebon. Iya nek ora mlayu ngrekoso iki Setyaki nek wis ngamuk awur-awuran ya engko nek nganggo tangan tok nek nganti nyekel godha wesi kuning pruk modar aku tak omongke bapakku mbok dadine kanan negara mripat gedine semono kok ora weruh peteng dengkulmu. Wah, wis iki patiku nang kene iki. Rono ana Setyaki. Mrene cekel Satpol PP. Gong, lungguh sing penak. Mengarep mati kok lungguh sing penak. Mbok wis ngene wae langsung tes ngono gak modar. Kula ngerti nek sampean mesti diutus Ndara Kresna kon nyekel kali kula. Mriko dicekel Ndara Setyaki ajeng mlayu sampean methuke mriki nggih to. Wah, pancen apa-apa. Pancen ajeng dipateni kula mati ora apa-apa. Ning titip anakku mlima. Mangopeni. Bojo kula aja lho. Ora kowe kok nangis sing apa? Nangis wae arep mati kok. Gong. Aku arep wong enom kaya ngene iki ning aku akeh petunge. Petung piye maksude? Aku tekan kene iki ora digongkon Sinuwun Darawati. Terus gongkon bapak. Padha wae. Antasena Bagong kepruan watu ndase ngoten lho. Sing ngomong ngono sapa? Lah wis jelas ngono wong aku wis gawe rame ning Ngamarta kok. Ora. Bapak ki arep wong kaya ngono kene bijaksana. Woi. Kata-kata apa itu? Kok bijaksana, bijaksana. Tegese wicaksana. Kok iso? Aku mau didhawuhi karo bapak. Malah ora meng aku Kakang Garukaca Kakang Ngontorjo. Aku ditimbali karo bapak. Heeh. Lho kok hooh. Nggih. Bapak dawuh karo aku. Bagong kae wong bener. Ming Kresna wae awakmu Ndarawati sing sajake lagi ketukulan watak angkara. Mula terus Subriya karo Semar. Buktine Semar kuwi bener ketitik Bagong mlayu mau pusaka Ngarta ya uncat, Gong. Lho. Kuwi nama ora sembrono lho. Wak tapuhi cangkemmu kowe karo Bendara kowe wis lali aku. Nang ngendi kok ora sembrono? Tenan, Gong. Mula kuwi dadi tandha nek niate bapakmu kuwi lahir batin. Terus Mula Bapak Werkudara dawuh karo aku, nek Bagong kae dipulosana wong Ndarawati luwih-luwih makmu cilik Setyaki, Antasena, Bagong Ayamana. Yakin? Iya. Sumpah? Ayo nang kena guyu lho ya. Guyu ngapusi wae. Ayo. Aku ki ora guyu ngilangi slilit.
apa? Satria kok seliliten ora. Ora guyu to? Ora. Lahir batin. Lahir batin. Makasih. Iya. Terus saiki tak ewangi ora usah wedi karo majelis diaki kono maju meneh. Nek kowe diantem ora usah wedi. Nek kowe lara tak tambani nek mati tak uripke. Terus Maju meneh. iki jane namane omongane ora kena digugu maling sampean. Lho, kok piye to? Wong aku ki dituthuk pisan kowe moncrot sirahe kok kon maju meneh. Atene modar. Nek mati tak uripke. Wo, iso apa? Iso. Nganggo apa? Iki banyu sungut. Kita peres metu banyune. Wah. Sepet dengkulmu mlocot kowe. Tak peres metu banyune tak tambake ning kowe. Nek kowe lara tak oleske mesti tekaning pati. Nek tak olesi mesti urip. Wah iki teke sembrono iki. Kudune iki nek diolesi iki urip. Aja tekaning pati. Aku ora payu nek doleske kok malah mati iki. Lambemu iya. Oh, mau nek lambemu. Maju. Mah, kula ndak lara. Kula kepengin maju ning ora krasa lara. Lah nek kuwi ya iso. Carane aku tak manjing ning awakmu. Manjing ning kene? Iya. Sedeng po? Sedeng wae. Kowe nek aku wis manjing ning awakmu, kowe diantem ora ngrasake lara, patene ora iso mati. Wis kene gawe yo. Teng ndi? Oh, kene. Napa metu riki? Riki ciut ning ngombo. Moh. Mau piye to? Asik lho. Moh. Kowe iki senengane werna-werna. Kowe ngampet ambegan. Ngampet ambegan. Aku tak mlebu ning awakmu kanthi sarana cipta. Oh nggih. Saniki? Ya. Wis ya. Kowe ngene wis tak njingi, kowe arep ngopo-ngopo iso, kowe dadi wong digdaya, dadi wong ampuh. Kowe arep ambles bumi wae iso, Gong. Masa? Tenan aku ora ngapusi. Mbok. Wis ya toto-toto ya. Aku tak manjing awakmu. Nek aku manjing awakmu dadi wong digdaya. Mbah, trawan wae ora. Sak jeblok wetenge. Sekarang tak gawe ngrekoso. Wis wis yo. Ing papang sinengkang walik sandang walikat godhek kok simbar jojo Gong. wis Wis mlebu? Wis. Lho kok ora krasa ya? Dian. Biasane iki krasa ya ora krasa. Aku wis ning awakmu. Empen apa? Wis. Wedan kok ora mbrenjul. Ora. Sedeng ya? Sedeng. Enak tenan. Terus kula niki Kowe dadi wong ampuh. masa Tenan. Kowe pengen apa? pengen mangan. Monggo. Maksud kowe iki pengen dadi wong ampuh iki pengen ngopo? Pengen ngantem gunung. Wah, mah. Aku wis tau ngantem kasus e. Apa pengen ambles bumi? Iso? Iso. Carane pripun? Carane ngampet ambegan manteng ciptamu niat ingsun ambles bumi. Kula coba nggih. Ya. Ngopo kok ora sida? Mengko nek ora ambles aspal e.
tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Ronanggono magawe gelari rawang mlebu laladan Karang Kadempel ana satriya kanthet ngeyayat dringose nguler geni tumpangke kuping kiwa tengen mandeng karo aku tanpa dep sapa kowe takon karo aku Senopati Dwarawati Raden Setyaki dasar para nyata balik kowe sapa kekeseting Sang Prabu Gendra Suropati aku Tumenggung Sumbang Suradikja ya sing mburi sapa takon karo aku panengahing Pandhawa Raden Arjuna Kakang Mas Janaka wonten mriki iya Setyaki wis penake aku tak ngaso ae wedi nek konangan mboten niku wau Bagong Caidan Aku Bagong ngapa ayo takon ngapa kowe oh Bagong dasar para nyata pangkatmu apa lho RT omong RT kok gleleng ora weh gawe KTP ora ana tanda tangane RT apa dadi aja sok nyepelekke terus sapa kowe Sumbang Suradikja ora nyumbang ora apa-apa sing mburi dhewe sapa Petruk kakangne Bagong anake Semar nomor 2 oh lah keterangane pancen Prabu Gendra Suropati nggawa prajurit akeh Gong ora usah wedi lho tata Ndara Sencaki dibantu ora sambok bantu aku ijen ngrampungi Wadyabala saka pagralun kelakon ora sandadak mbok bantu weh ya saora-orane kula niku jejer putra bumi Karang Kadempel kula dilairake enten bumi Karang Kadempel nek nganti bumi wutah getih kula dienggo jak-jakan menungsa kaya ngene nek kula ora tampil wirang bebarang ya Tru ya saora-orane mateni prajurit sing elek-elek aja sing ngene-ngene iki ketok iki kokoh bako iki sedaya iki Tru aduh golek sing elek-elekan wae sing elek-elekan sing kira-kira ringkih gecek dase ha iya pokoke ning melu perang sing penting ra ketok ngono wis kono do lunga wae aja dugem remeng menungso iki tak sampurnake Bagong sampur napa niku Bathara kono ora kok sampurnake terus tak patenane lah ngono lho kowe ngrasani arep nyirnake karo aku ora sagokan gunung tanpa guna kowe tekan kene dikongkon Ratu Gusti Mukinen gawe geger Karang Kadempel ora nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung bali ning negaramu aja takon terus tak babadi gamanmu tak gulungi genderamu wah babu wani harau sing tawedene apamu ora minggas karo tebak dana mungkin marganing patimu maju janggah pengen tinjung akhirat nyawamu parap namanya kok mingat nukan penyewa uprak akrib nyok ngelalan Gong, Rene otakne dolanan. Apa ta, Tru? Rene yo. Iye. Maksude nyanyamu. Sapa? Kowe. Aku piye? Nyanyamu. Kowe ditulis neng lemah. Jenengmu. Oh, jeneng. Mau jeneng. Petruk. Nyek. Petruk. Nyek.
Petruk. Nih. Nyemeni. Nyemeni apa? Ngomong apa ta, Tru? Aku yo radong, aku jane asine radong. Ngapa kowe? Nyemeni wis kemamah ndasmu. Kok kudu radong barang kok. Men aku yo waton ngomong kok. Ini. Apa ya wacane, Tru? Wo. Aku ya ora iso maca. Jenengmu sop sing mburi jenenge sapa? Sing mburi, aku Bagong. Anake nyemani. Anake nyemani. Kemari piye? Anake nyemani. Anake Semare. Nyemar. Nah, rasa dinai Semar. Heeh, anake Semar. Nomor 2. Ini namanya. Nomor 4. Telu. Nama telu. Nah, ada apa kowe? Kowe ngomong kamu ora cetha apa e? Wo, bolongane irung keciliken, Tru. Kowe sapa? Anakku. Lumenggung. Anik anik mah. Hah? Lumenggung anik anik mah. Sapa itu? Tulis. Nyematnya. Tumenggung Panigas Rikma. Walah, tukang cukur ta kowe. Nganyukun dak matos. Tukang dak matos. Lumenggung lah tukang cukur dak matos. Iki misu-misu to Pak De radong. Dadi adera lara ati. Ha iya. Kowe mau ngerti ora duneke piye? Tukang cukur ndas matos ngono iki. Heeh. Wah, setan e. Oh, le nesu keri kowe kira. Amat banyak ya. Wadur ae. Tenyok mati maju banyak. Mana tampa yo lak apa ya? Tulis oke banget. Ngomong oke banyak tulis yo banget ndake lemah. Aku radong Nyemar. Heeh, Semar piye? Mohon tanyane. Incung iki. Lek lincung panganan. Aku dong nek iki dong aku. Lek lincung panganan ngono to. Ngene paham. Aku dong iki paham lho ta. Semangat dengan ini pondok tangane lincung cikile. Ayo Prabu namanya. Sapa? Prabu namanya. Maksudnya bapakku arep tok krincung tangane tok bondo, bondo tangane tok krincung sire tok aturke Prabu Ngendranyanamawati. Gendra Suropati, Ngendranyanamawati. Aku entuk pepungah. Mundur. Ora level. Ora level. Ya. Aku nemu ngomong ere. Mundur. Wah, kepruke watu ndase ya terus aja sing. Aku dinake kere, aja sabar kowe iki. Mesakake lho iki ketoke kaya ngene iki. Nyane apa? Aku aja dimecake. Iki kulino penang, kulino maju ning paparanan. Ha? Anyira manye marano. Nyanyi ora kira mundur. Ra kon tinjungake nyawamu dina iki. Nanya nganggo gamelan. Kejem. Aku ki selak mumet e. Mumet ngopo? Mumet krungokke suarane iki. Mumet. Buan modar mbok men. Heeh. Sarike apik to. Heeh. Ajuke ya. Aja ngene wong mati iki medeni. Ora wedi ro demit. Oh ya wis. Lurek. Prada Mas Tumenggung e. Ha iya. Copote wis. Lumayan iki. Ya. Iki dosa luga ngono kuwi njupuki sandangane wong sing mati. Ah ora urusan. Mungsuh. Ya wis. Kacoke ya lumayan. Waduh gede banget. Ayo disekang.
ben cara kuna disekeng. Bangane ra ganti. JT meneh. Mayan iki rada larang. Bangane krokodil. Wedan gareng iki ketegelen nek kuwi. Wedan nganti kaya ngono itu. Wis mati ora krasa. Lho, mbakune mawut-mawut kok. Tak kukupe apa lintingen, moh. Yo, kon linting aku ora. Kuwi cepet banget lho tenan disumet. Durung semat nyerot wis mabut ngono wis tekan cangkemmu. Ayo, Amo Suramrata, Jayamrata ingkang padha. Maduk ngono ya menyonyo tenan. Yakin, kowe yakin iso ambles bumi. Nek nganti ra iso kok nyalahno aku. Oh nggih. Muni atension. Terus bumi. Nggih. Iso to? Saged e. Peteng banget. Lah iya. Dhuwur bumi iku ora ana listrik. Wah, mah grayah-grayah. Wah, apa iki? Kutelo. Dede tenane. Iki tak panenane. Ning aja nganti wite ambruk dadi. Sing duwe wit iki ngertine telone isih thukul bareng dijabut ning gagang tok. Wegah aku. Aku metu. Lah ngopo e? Nggo persiapan lebaran. Lebaran kok ndul saiki ora moh, ora nyolongi. Aku moh. Ya wis ora. Nek nang njuron bumi mlaku biasa kena. Wah lah ya, wah jan kaya nabraki lemahe kaya tembus. Kowe lah. Sapa wae? Kok guyang-guyu? Oh mayit to, asem kok. Kaya ana cengengesan bul meringis. Oh, iki mesti sarean kene iki mesti. Oke tenan lho iki lho. Oh, iso rata do mujur ngulon kabeh. Lha iki ana sing mujur ngetani piye iki? Madhep ngetan malah lho. Oh, arep omong-omongan ro jejere. Jedul ah. Wah. Wah. Kolegan lemah aku. Ning jero bumi jan. Amo Suramrata, Jayamrata. Imbang yen padha-padha. Setyaki. Aja nglereng kowe saiki. Wani karo Bagong tak tandur tak sirami tukul rambutan. Ceblokke nang lemah dadi apa? Bagong wani malang kerik ning ngarepe Setyaki. Mau aku kalah karo kowe. Saiki durung karuan. Lho. Wani nantang karo aku. Aja men kowe Setyaki. Kresna kon maju mrene. Parap sumbarmu malah sajak kaya wani dilat wesi abang. Kulino aku dilat wesi. Padake, yen kowe wani tenan karo Setyaki. Apa sing tak wedene? Dibantangan pecah siramu. Kowe iso mecah sirahe Bagong meguru karo kowe 35 taun. Do tambahi 10. Tambahi 10 isih cerewet to temen. Mati dening aku. Pangga tak ayunan. Apa wae nek tantang-tantangane piye? Mati dening aku. Terus isine muni piye? Pangga tak ayuni. Wah, tak kira nek tak ayunan. Basa ora ngerti. Iki merganing patimu. Tanda dari sekaran sinom barijoto. Sekaran jinggo. Sekaran jinggo. Aku ki nek tantang-tantangan ra tau iso. Tanggo gathel siramu. Apa? Tanggo gathel siramu. Tanggo gatheng. Wah, gatheng tak kira nek gathel lho. Wong edan pecah. Ayo ngejak apa tak turuti. Aja mlayu.
ana satriya diceblokke jero banget. Piye, ha? Kalah to karo kowe. Kalah kowe karo aku. Aku saploke mundur iki mau ketemu karo sapa ya ngarang sik sapa ya. Karo Bathara Narada. Lho. Bathara Narada. Merengi aku Wahyu Kaprawiran. Waduh. Mula aku sawise antuk Wahyu Kaprawiran aku digdaya kliwat ukur nang kowe kon nyeblokke luwih jero apa piye? Aja, Bagong, aja. Ini wedi. Ya, lah sembrono. Ayo. Sak wudel isih kurang jero, ha. Kon ngeneke meneh. Kon ngeneke meneh. Bagong, ora idan, Bagong. Bagong. Kapok kowe sak dodo saiki. Ayo. Muni kowe sarepane. Bagong aku njaluk ngapura. Bagong aku njaluk ngapura aku wis kapok tenan. Bagong aku njaluk ngapura. Ora bakal tak wenehi pangapura. Kowe wis notoki gundulku nganti moncrot yang. Ora bakal tak wenehi ngapura kowe. Ceblokke ngentah nganti entek sirahmu blesek nang lemah kuku kergane kate. Wah, nek metu ya omong. Metu ora omong-omong. Kene ra ya ora ngerti to. Wah, payah iki ora. Semene iki nek metu ki muni wis ngono. Ora komeng meneng wae. Kene le arep ambles bumi mempeng gedaduk aspal sirahku ora. Lah kowe tak pikir-pikir saya suwi saya gleleng, saya sombong, wegah aku. Ning jero panas. Weh, jero kita AC. Dengur mlojot. Ana weteng kok dipasangi AC ora. Majelis Tyaki Anggira Antasena ingkang ngrencangi dhateng Bagong. Heeh. Mundura. Aku diutus bapak kon ngayomi Bagong. Mula sampeyan tak dudut saka bumi. Ya, ngene. Lenggah sing prayoga. Terus saiki aku arep nanting karo sampeyan. Arep tak teruske nyekel Bagong. Menawi kula terusaken, mungsuhe ditutup sapa-sapa? Aku. Ayo jajal wae piye? Arep aku luwih enom, yo jajal. Jotos-jotosan menang sapa? Mudhar we. Padake iki gentone. Engko jotos-jotosan mempeng ae muni ya. Wani ngono. Oh, sampluki tenan. Nggih, kula namung ngestakaken dawuh. Bagong ora salah, Le. Sampeyan dikongkon karo ratu Gustimu kena. Sampeyan iki ngabekti karo Siwa Ndarawati kena. Ning nuwun sewu, dawuhing Siwa Ndarawati ki tok petung. Bener apa luput? Nek bener tindakno, nek luput aja tok tindakke, mengko ndak kowe ora dahar nangkane, ndak gabul pulute. Tegese ora ngrasake perkarane ning ngrasake dosane. Nggih. Wis kono kundur. Menawi kula dipun dukani Siwa Ndarawati, malah golek dalan liyane dalan kene sing baku sampeyan kundur, ora sampe melu. Pun sewu lho, ora jeneng ngarani pepundhenmu Siwa Ndarawati dina samangka lagi katabetan tumindak sing ora prayoga. Mula aja nganti sampeyan melu-melu mengko ndak kena dosane perkara iki, ndak suwun majelis Tyaki kundur wae ning Garba Ruci. Ngoten nggih. Nggih, jaluk pamit kula wangsul dene mangke. Sampeyan niku pancen satriya sing ndugal kewarisan ning iso ngrampungi sakkaing masalah. Wis saiki kowe baliya. Kula bali unek-uneke bapak. Sebabe kula ora nggawa pusaka 3, payung tunggal naga, tumbak kara welang, pustaka jamus miyang jimat 5 sada. Nek ora nggawa kuwi kula iso disepatani karo Bapak Semar. Bapak Semar niku karepe kula niku iso mboyong pusaka 3 niku, Gus. sawangen mburi
ndurimu kuwi. Lho. Rongsokane sapa iki? Ora nakal to. Tak omongi ya. Kuwi tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka Jamus Klimasada. Kuwi tak kandhani. Arepa pusaka kuwi mbiyen kedadian saka ratu-ratu Digdaya. Mula aja tok sepelekke. Kowe ngucap sak penamu dhewe kualat karo pusaka kuwi iso welempoh selawase. Wah, mbok ampun ngoten Den. Omong kok senani cerbang-cerbung. Oh ya ceblang-ceblung kok. Cerbang-cerbung kok ceblang-ceblung. Mula nek omong ki diatur ora sak penake dhewe. Nggih nyuwun ngapura. Wis kuwi gawanen. Nggih. Aturno bapakmu. Nggih. Mengko nek bapakmu takon pusaka telu kuwi diaturke, ora lega atine. Lah terus Pandhawa? Pandhawa sak pirangan wis merono. Aja kuwatir. Mengko Pandhawa bakal komplit gong percaya. Ora ana tumindak ala ingkang tumama ning becik. Oh nggih, nyuwun pamit nggih, Den. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Gong.